tarik sis. Yo, cendol dawet, cendol dawet, cendol dawet. Bisa, Indianan bisa, jaran goyang bisa, turi putih bisa, cinta dalam istikharah bisa, sing anyar cendol dawet ya nyong bisa. Tiga pengen cendol dawet, orang apa-apa gua angkat-angkat wong NU sing penting bahagia, betul? Cendol dawet purun boleh masalah tak lakukan, tapi anak syaratnya sampean kok melu-melu nyong dawet kayak gini. Bisa beli, aja tok ora bisa. Innahu kawat tambaga. Bu, melu-melu tok dawet ya. Siap nggih? Sing ora melu-melu dawet so yakin tak dongaaken muga-muga lanange bojo maning. Kok sumugane melu-melu sawan ya. Ngurung sembayang sampenya durung pada sembayang, durung mangan apa nggih? Pangapunten ingkang kata cendol dawet ki hatre siap napa mboten Mas? Sampai ngiringi nyong kudu siap tubuhnya dicekel cendol dawet. Oke? Siap? Ya, melas ibu-ibu nih. Ngapunten ingkang kata, yo 1 2 3 tarik sis. Semongkok kayak kuwuh. Tarik sis. Yo cendol dawet, cendol dawet, cendol dawet, cendol dawet, cendol dawet seger piro 500-an terus gak pakai ketan ciro lupa 5 6 pitu walu tak inta la jas. Kuat jajur. Nikmat sing nomor 4 adalah kesempatan, Pak. Angger nyong sampean kabeh dina ora sempat, Bu. Yakin ora pada mangkat nang pengajian. Hatta pengajian oleh berkat, dasar ora sempat, ora bakal mangkat. Untung pengajiannya awan, panitiane luar biasa. Coba pengajian bengi nang Kabupaten Tegal ora pada mangkat sebab ora pada sempat. Barang tak tiliki, astagfirullah, lagi pada ndeleng andin. Wis episode 643. Ya wong yang ngomong duwe TV. Memang sing duwe TV sampean kok. Sampean rakyat duwe TV apa maning umumnya pejabat ya lho. Paketang cilik gua apa na TV-ne alhamdulillah. Coba ker sampean ora sempat pengajian bengi ora pada mangkat wong jam lagi rame nemen wingi rena ilang. Tapi alhamdulillah wis kecandak maning ya Bu, wis ketemu maning alhamdulillah. Kabeh sibuk Aldebaran goleti, Andin manji rumah sakit apa, Toli Mici karo Angga yang goleti. Yo ya. Iya ya Allah ya Rabbana, alhamdulillah wis ketemu maning, wis kumpul maning dengan keluarga Al Fahri. Alhamdulillah. Tapi sing lagi gara Nino ki. Nino gara nemen cilik orang ngopeni lah barang gede ya Allah ya Rabbana wis weruh ayune jebole nuntut nang pengadilan pan ngaku hak anaknya. Betul? Akhirnya Andin meriang maning mancing rumah sakit jebole lahiran. Aldebarannya ya bareng-bareng dirawat. Ya Allah dongakaken muga-muga paringi sehat wal afiat. Amin Allahumma ya Rabbal. Jari ibu-ibune laka kiai apal temen prak. Yakin pangapura apa buah maning jalur ceritane nyong rapi wong arane sinetron enggak. Gina modan. Siapa sing ora apal, siapa sing ora ngerti. Maaf kata, apa maning jalur ceritane nyong ora bisa. Apa maning ya Allah ya Rabbana episodene nyong ora apal. Maaf, lagune be nyong apal. Ora percaya ri kawong brebes. Bare niki ayo ora bisa nembang apa iki. Ringokna. Oh, aku merindu. Ku yakin kau tahu tanpa batas waktu ku terpaku aku meminta walau tanpa kata cinta berupaya engkau jauh di mata tapi dekat di doa aku merindukanmu. Awan panas-panas kebanyakan. Enak tak kepenak
pinter ini. Nyong sing apal nang yo ora. Pangapura ya Kyai. Pangapunten nggih. Maaf ya kasih. Ora sebab kaya iki Mas, nyong wingi ceramah ana nembange. Ana sing sewot. Sing sewot dudu Rika, tapi sing sewot Kyai ulama. Si bisane Kyaine ngomong ngongkon ngaji malah nembangi. Kondisi Kyai tak terangaken ben boten fitnah nggih. Nggih napa mboten? Nggih napa mboten? Yakin ya lah pangapura ingkang kathah. Bu, tapi ya suara apa-apa. Bukan Kyai ini pansewot karo nyong ya ora dadi masalah, hak-hak mereka. Pansewot ya boleh apa-apa wong nyong besi orang kene iki men. Nggih napa mboten? Nggih napa mboten? Bu, maaf, bisane nyong bisa nembang sebab sing aran nembang kuwi perkara gampang. Ayo. Nggih? Nggih? Apa maning nyong wong waras ora bisa nembang? Wong edan bisa nembang. Betul? Sing angel ku apa? Ngaji kowe sing angel. Ora usah melotot Mas. Biasa bae nggih sampean. Sampai dikandani malah plotot-plotot ora karuan. Yang ngerti dewet akhirnya iki. Ini ada pangapura ya Bu ya. Yang ngeri ngaji turun dipakani iki kaya iki Bu. Nah, bawa kanan apa nggih, pangapunten nggih. Yakin mohon maaf Ibu Bapak. Perkara ngaji kue gampang, orang andel detong, pirang-pirang wong bisa nembang. Durung tentu wong kue bisa ngaji, tapi hari ana wong bisa ngaji, rata-rata wong kue bisa nembang. Orang ketang gundul-gundul pacun buat. Karena sekarang nembang kue gampang, ngaji kue kangelan. Leres napa mboten? Leres napa mboten? Wis maaf kata apa maning sampean wong tua-tua kok ngaji Quran, masa bisa? Betul? Untuk bewis ompong pokon fasih maning kaya gemien percuma apa maning sampean wis kalenan. Yakin pangapura nyong duwe santri umure 75 80 untune wis ompong belajar ngaji karo nyong. Ya Allah ya Rabbana diwarai bisa angel-angel nemen. Nyong ngomong kayak gini, innahu kana tawwaba, melu-melu mbah, innahu kawat tembaga. Karena wis tua. Apa maning sampean gon ngaji Quran model tilawati, nyong sampean kabeh gon ngaji Quran sing ana tajwide, ana metode-metodene. Yakin pangapunten ingkang kathah, wong sampean tadarusan wulan Ramadanan petak rengok-rengokan panjang pendeke durung tentu bener kang ngerti apa. Emang ngaji Quran ora kangelan. Yakin pangapura ingkang kathah, ngaji Quran kowe sampean kudu paham sing arane huruf hijaiyah dari mulai alif sampai ya semua berbeda. Nyong sampean kabeh kudu ngerti sing arane harokat ana fathah kasur doma fataten kasur domaten. Nyong sampean kabeh kudu ngerti sing arane panjang pendek arane mad pirang-pirang mad ana maning sana idgham ya gunnah idgham bila gunnah ana sing arane ikhfa. Nyong sampean kabeh kudu ngerti titik teluarane manaqah. Nyong sampean kabeh kudu ngerti sing arane saksa. Nyong sampean kabeh kudu ngerti sing arane waqaf. Nyong sampean kabeh kudu ngerti sing arane wasol. Urung bacaan-bacaan dalam Quran anak Islam anak imalah kaya plong-plong otok kaya kowe pinter tepuk tangan. Karena ngaji Quran ora kangelan apa sih? Wis harusnya kandang ngaji Quran, yakin pangapura wong terkadang ngaji lemprakan kayak iki sampean tekane kangelan ngerti ya.